Eh, Mas, namane sapa? Namamu sapa sing banter? Lah mau ndi? Loh. Lah itu sapa iku? Ku pajak sapa? Iki lho. Karo. Eh, ini sapa? Aku ya gak ro. Iki belakangmu sapa iki? Belakangmu. Sine masak sapa? Lah terus awakmu nang kene lah apa? Kamu kesini ngapain? Lah rumahmu mana? Lah nek nang kene lah apa? Nek perlu jagungan nang kene karo wong akeh iki. Ini gak dibarengno kan dak sore lali, Mas. Ya sak seneng kok, Mas. Sak lempoke sampe dhewe pintu iso ae. Halo. Omahmu ndi, Rar? Terus nang kene lah apa? Rar. Ya Rar. Gak ngerti. Kak Eling blas ya. Wis santen nek ngono ya, lungguh ngono ya. Lho kabeh.